Yabana maulidu anti bi unsurihi. Kelairane Kanjeng Nabi niki menunjukkan betapa indah dan suci unsur kenabian Kanjeng Nabi. Bahwa sing lahir niku seorang manusia sing unsure paling apik, paling suci. Sa'duna bid dunya fawzuna bil ukhra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi azwaji wa dzurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadiah Fatihah ke Mbah Soleh Darat, Mbah Yai Nakai Banten, Mbah Yai Khalil Bangkalan, Mbah Yai Abdul Karim Banten, Mbah Mahfud Termas, Mbah Simas Ari, Mbah Yai Wahab, Mbah Yai Bisri, Mbah Yai Abdul Karim Lirboyo, Mbah Yai Marzuki, Mbah Yai Maus Ali, Gus Nawawi Lirboyo, Mbah Abdullah Sirot, Mbah Mansur Anwar, Mbah Yai Johari, Mbah Yai Zaini, Rapiang, Mbah Idris Lirboyo. Ini wau 1000 hari ini Bu Nyai Khadijah garwane Mbah Yai Idris Lirboyo, kagem Bu Nyai Khadijah, Mbah Yai Aziz, Mbah Maksum, Mbah Maktuh, Mbah Ahmad Hafid Turus, Mbah Imam Yahya, Mbah Habibullah Zaini, Yai Tohir, Yai Bahru, Gus Kodik, Gus Kodir, Gus Labib, wa ashabi wa azwaji wa dzurriyyati wa usuli wa puri wa man intasaba ilaihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kemiyai Nawawi ringin agung, Mbah Abdul Rahim ringin agung, Mbah Soleh Manis Renggoy, Mbah Abu Bakar Banjar Kidul, Mbah Ma'ruf, Mbah Imam Bahri Mangun Sari, Mbah Yai Zainuddin Cepoko, Mbah Yakub Panji, Mbah Khazin Buduran, Mbah Timjati Termas, Mbah Yai Idris Solo, Mbah Yai Dahlan, Mbah Khazin, Mbah Ihsan, Mbah Khayat, Mbah Fatil Batuan, Mbah Cipang, Mbah Jamal, Mbah Jazuli Proso, Mbah Zainuddin, Mbah Ibu, Mbah Munib Gusmi, Mbah Abdullah Said, Mbah Yai Ghazali, Mbah Yai Said, Mbah Abdul Latif, Mbah Abdullah Yunus, Mbah Yasir, Mbah Jitim Yati, Gus Ali Bakar, Pak Mundir Nadir, Pak Dam Nadir, Mbah Iskam, Mbah Iskandar, Mbah Yai Zamroji, Mbah Manab, Pak Sofihi, Pak Asfiani, Mbah Yai Hamid, Pak Surwan, Mbah Said Abdurrahman Adibai, Said Ja'far Sadiq Al-Barzanji, Waskabi Mbazwaji Madrati Mbawsuli Mapuri Mawaninta Sapa Ilaihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Alhamdulillah tasih saged kepanggih pun hawane nggih rada adem. Mugi-mugi mawon pertemuan niki silaturahim niki bener-bener beto manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Niki pun wulan Maulid nggih, pun wulan Maulid. Termasuk diantara wulan sing mulya niku wulan Maulid. Ya tasarrufuz zaman bitasarrufi ma waqa'a bihi. Wulan wektu niku mulya karena peristiwa sing terjadi di bulan niku.
Bulan Maulid niki bulan mulia merga enten peristiwa lairipun Kanjeng Nabi. Riyen sakderenge Kanjeng Nabi lahir, bulan Maulid ini ya pun wonten, tapi ya bulan-bulan biasa-biasa mawon. Sakderenge Kanjeng Nabi bulan sing dihormati namung Ashurul Hurum. Bulan besar Dzulqa'dah, Dzulhijjah, kemudian Muharram, terus kali Rejab. Nah, mulai Kanjeng Nabi lahir, bulan Rabiul Awal menjadi bulan sing mulya. Sehingga bulan itu menjadi mulia karena peristiwa sing terjadi di bulan niku wau. Agustus niku jane mbiyen ya bulan biasa. Ning keranten proklamasi kemerdekaan terjadi di bulan Agustus, sehingga Agustus ini menjadi bulan sing istimewa. Enek karnaval, enek baris, enek upacara, malih dias, gendera dikibarkan di mana-mana. Nah, itu ya semenjak enten peristiwa proklamasi. Maulid niki mulya keranten mulyane keranten lairinipun makhluk Gusti Allah ingkang paling mulya nggih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderenge Kanjeng Nabi lahir niki banyak peristiwa-peristiwa fenomena alam sing aneh. Tentang Burdah nika dipun dawuhaken abana maulidu anti bi unsuri yati bamubtada'in min huwa mukhtatami. Abana maulidu anti bi unsuri yatibamu batadain minhu wa mukhtatami yaumun tafarrasa fihil fursu annahu qad unziru bi khululil bu'si wan niqami wa batai wa nukisra wa huwa munsadiun kasam li ashabikis ghairi multaimi. Nggih teruse napa? Wan naru khamidatul anfasi min asafin alaihi wan nahru sahil aini min sadami wa sa'asa wa ta'an ghadat bu khairatuha wa rutawaridwa bil ma'ihi nadhumi. Iki peristiwa pasti mengalami fenomena-fenomena alam sing terjadi mengiringi kelahirannya Kanjeng Nabi. Jadi abana maulidu anti bi unsurihi. Kelahirannya Kanjeng Nabi niki menunjukkan betapa indah dan suci unsur kenabian Kanjeng Nabi. Bahwa sing lahir niku seorang manusia sing unsure paling apik, paling suci. Ini anti bi unsuri. Rawau didhawuhne Muhammadun basarun lakal basari. Sami kali kita padha menungsane ning ora Kanjeng Nabi mboten kaya menungso umume. Ya enten daginge, enten kulite, enten getihe, enten rambute, enten sami kali kita. Tapi kualitas Kanjeng Nabi jauh di atas kita. Diarani bal huwa kal yaquti penal hajari. Cara watune Kanjeng Nabi merah delima. Niku ya watu. Ning tapi kualitase mboten kados umume watu. Awake dhewe iku kerikil. Kerikil iku didol kan ya ora payu. Wong nek siji. Kok didol diwehi wong gak gelem diwehi kerikil. Ya watu niku. Kanjeng Nabi merah delima ya watu ning nilainya luar biasa. Niku namine abana maulidu anti bi unsuri. Yatiba mubtada'in min huwa mukhtatami. Alangkah indah permulaan Nabi dan penghabisan Nabi. Tiang niku mboten enek sing kaya Kanjeng Nabi. Mulai awal nganti akhir niku apik terus.
baik perilakune maupun fisike Kanjeng Nabi. Secara fisik nggih. Wong niku kadang sik cilik apik, ayu, mbasan mundak gedhe wis gak padha. Awane wis tuwek, wis ora enek sing ngarani ayune. Ganteng ya ngono, sik cilik kaya ganteng kabeh iku ngelem. Mbasan mundak gedhe sobo panasan kulite wis berubah. Kok tuwek tambah ora enek sing ngelem. Mbah Mami niku cilikane putih, tapi mbasan mundak gedhe pun berubah. Kanjeng Nabi niku mboten. Mulai alit lahir niku wong wis tertarik. Mundak gedhe ya panggah tertarik, semakin tertarik ngantek sedo ya panggah menarik. Namine ya tiba mubtadain minhu wa mukhtatami. Enek tiang niku sik cilik kelakuane apik, suwegep nyang masjid. Mbasan wis kenal njobo, wis mulai sekolah, kenal karaokean, wis gak tahu sapa. Nah, niku Kanjeng Nabi mboten, mulai lahir ngantos sedo semua perilakunya menunjukkan kebaikan. Nah ini ya tiba muktadain minhu wa mukhtatami. Awal ngantek akhir niku mboten enek elek. Enten tiyang niku nalikane urip dilem-lem, dipuji-puji. Kaya pejabat-pejabat niku umumnya nek sik urip, sik berkuasa kan dilem-lem. Mbasan wis jatuh dilok-lokne. Kanjeng Nabi mboten, durung lahir niku wong wis padha ngelem. Lahir padha ngelem. Wis meninggal niku sik wong sik padha ngelem. Sehingga enek maulid Saroful Anam, enek tiba, enek berjanji, enek simtuduror, enek ziyatul lame. Wis pun Kanjeng Nabi wong sedo sik panggah padha ngelem. Ngene ya tiba mubtadain wa mukhtatami, alangkah indah permulaan dan penghabisan Nabi. Ora enek enteke apike niku mboten enek telase, mboten lekang dengan waktu. Ket Kanjeng Nabi durung lahir niku pun kathah tiyang sing ngarep-ngarep. Pun ngarep-ngarep. Tiang-tiang Yahudi mergo pun enten keterangan di akhir teng kitab Taurat lan kitab Injil bahwa benjing akan muncul Nabi di akhir zaman, sehingga wong Yahudi ini ya padha ngarep-ngarep. Riyen sakderenge Kanjeng Nabi lahir teng Yasrib, namine dereng Medina, namine tasik Yasrib. Enten dua kekuatan sama-sama pendatang. Kaum Aus Khazraj niki saking Arab Yaman sing berimigran teng Yasrib, lan orang-orang Yahudi Bani Qainuqa, Bani Nadir lan liyane sing imigran king Sam sing manggen teng pinggiran Madinah. Niki ratusan tahun sakderenge Kanjeng Nabi lahir. Nah, Aus Khazraj kalih tiang Yahudi niku biasa perangan, biasa tukaran. Niki lek pas wong Yahudi niku kalah, niku mesti ngancame sok titeni lek Nabi akhir zaman muncul tur bareng kalih wong Yahudi bakal Aus Khazraj bakal dilibas. Berarti angger kalah niku mesti ngunggul-ngunggulne Nabi sing bakal muncul. Ning bahasan Nabi muncul sing iman malah kaum Aus Khazraj mboten tiang-tiang Yahudi, sehingga dikenal dengan sahabat Ansor. Sing asale ketika zaman Nabi dereng lahir ora kenal, sing kenal malah tiang Yahudi. Tapi bahasan Kanjeng Nabi muncul sing iman malah kaum Ansor, wong Yahudi malah mboten purun iman. Mergo arep-arepe Nabi akhir zaman ku wong Yahudi lah kok sing metu niku wong Arab. Makre wong Yahudi gak gelem iman. Sing metu kok duduk kok bangsane.
Ana fanatik dengan kebangsaan ini ya kadang berbahaya. Saking fanatike wong Yahudi dengan bangsa Yahudi sehingga ketika Nabi akhir zaman muncul senes dari bangsa Yahudi kiamake mboten purun nampi. Wong Ansor sing asale kaum napa Aus Khazraj niku sing asale gak kenal karo Kanjeng Nabi justru akhirnya malah sing iman teng Kanjeng Nabi. Wala wali zaman niku wis ngoten niku. Dadi ket durung lahir Kanjeng Nabi wis diarep-arep. Ngantek Kanjeng Nabi wis sedo, wong ya padha ngarep-ngarep syafaate Kanjeng Nabi. Ngene ya tiba mubtadain minhu wa muhtatami. Awal ngantek akhir niku tetep apik. Sehingga Nabi kita niku bukan Nabi sembarangan. Nah riyen sing ngabarne bakal muncul Nabi akhir zaman mboten namung kitab samawi mawon. Mboten namung Injil Taurat mawon. Dukun-dukun ramal zaman riyen niku nggih padha semerap lek bakale menjing muncul Nabi di akhir zaman. Mbah buyut-buyute Kanjeng Nabi Sayyid Hasyim, Sayyid Abdul Manaf niki semerap bahwa keturunane menjing bakal nurune Nabi akhir zaman iya melalui peramal-peramal ngoten niku. Oh dukun peramal riyen mboten sami kali saniki. Dukun-dukun riyen niku kan hubungannya karo jin. Lah jin zaman riyen niku saged mengakses berita langit. Jadi ndelok berita langit niku saged. Sehingga urusan berita langit niku berita kok jin niku ya akeh benere. Lalu dukun-dukun zaman riyen insyaallah ya bener-bener. Nah, mulai zaman Kanjeng Nabi lahir niku akses langit pun ditutup Gusti Allah. Cara saniki diblokir ponan sehingga jin pun boten saged mengakses berita langit. Riyen saged. Mulane ya diantara berita kelahiran Nabi boten namung saking kitab-kitab samawi tapi ya saka dukun-dukun niku. Kabeh nggih mau memberitakan bahwa binjing bakale muncul Nabi di akhir zaman. Ayo yaumun tafarrasa fil fursu annaumu qad unziru bi khudulil buksi wan niqami. Kaum Persia niku pun gadah firasat bahwa bakale akan muncul bencana yang menimpa mereka menjelang kelahirannya Kanjeng Nabi. Riyen niku enten dua negara adik kuasa. Nggih niku Romawi kalian Persia. Lek saiki Amerika karo Uni Soviet. Uni Soviet pecah dadi Rusia. Engko sing ketiga Eropa. Riyen Persia Romawi. Terus mungkin enten Habasah. Ini negara adik kuasa. Romawi niku Kristen, jadi manut agama samawi. Persia niki agamane musyrik, mergo nyembah geni. Lah mungkin sing kena imbas laire Kanjeng Nabi niku sing Persia, mergo Persia musyrik. Lah Romawi mboten, mergo Romawi agama samawi sami kalih Islam. Nah tiang-tiang Persia penasihat-penasihat raja pun kroso iki bakali enek goro-goro, enek fenomena, karena kathah fenomena alam sing ditafsiri kali penasihat-penasihat raja Persia bakali enten bencana sing menghancurkan kerajaan Persia. Ini yaumun tafarrasa fil fursu annaumu qad unziru bi khurul buksi wan niqami. Terus wabata iwanu Kisra wa munsadiun kasam li ashabi Kisra wa ghairi multaimi. Tiba-tiba di tengah malam Balrum, cara saniki napa nggih? Istanane Kisra. Niku roh retak. Padahal dibangun demikian kokohe, roh retak. Kisra niku gelar raja-raja Persia niku Kisra. Cara
Raja Yogya kan Hamengkubuwana. Enek sing Solo niku Pakubuwana. Lek Persia niku gelare Kisra, lek Romawi gelare Heraklius. Nah, Raja Krisna jaman niku sing menjelang kelahirane Kanjeng Nabi, istanane roh-roh retak. Ah niku penasihat wis menafsirkan lho iki kok roh-roh iso retak. Iki mesti enten gara-gara, enten sesuatu alamat sing boten sae kagem kerajaan Kisra. Lek sing Romawi boten napa-napa, mergo agama Samawi. Niki berarti mengisyaratkan bahwa Nabi sing ageng lahir, Nabi sing membawa ajaran tauhid yang bakal menghapuskan kesirikan teng Persia. Jadi Persia sing kena imbase. Kasam li askabi Kisra ghairi multaimi. Seperti kesatuan keluarga Persia sing akhirnya retak. Mantu niku anake Raja Kisra niki ngudeta bapake. Ngudeta bapake. Kerajaan niku ngoten niku. Kadang ya anake barang mengkudeta bapake. Terus wana ruho midatul angpasi min asapin alai wana rusahil aini min sadami. Api abadi. Persia niku nyembahi geni. Teng mriko enten api abadi. Api pun ribuan tahun mboten melah padam. Roh-roh mati. Kaya-kaya susah mergo retake istanane Kisra. Teng mriko enten danau besar sing roh-roh langsung sat banyune. Sehingga niki menjadi tafsiran orang-orang pinter di Persia bahwa tidak lama lagi akan muncul seorang sing bakal mungkin menghapus kesirikan teng Persia. Ini yaumun tafarrosa bil fursu annaumu qad undiru bi khulbu siwan nikomi. Nah, ternyata teng Arab akhirnya lahir Kanjeng Nabi. Enggak Kanjeng Nabi mboten sami kali kita, ade lahir ku ora enek apa-apa. Ya ora enek pengaruh. Kanjeng Nabi lahir niku membawa sinyal-sinyal bakal menghapus kesirikan-kesirikan. Dan sinyal sing krasa mboten namung teng sekitar Mekah mawon. Mboten namung berhala sing sekitar Mekah sing ambruk, tapi ngantek teng Persia, istana Persia sing menjadi adidaya negara besar nggih melok ambruk. Nah itu Nabi ini kita. Sehingga awake dhewe kudu bangga duwe Nabi Muhammad, Nabi sing mboten sami kalih nabi-nabi lintune. Nah mugi-mugi mawon dengan barokah bulan Syawal niki kita angsal bener-bener angsal syafaatipun Kanjeng Nabi. Sehingga ndadosaken penake minjing teng akhirat. Nggih pas tanggal 12 lahir Kanjeng Nabi kan tanggal 12. Benjing pas malam Jumat benjing. Nah niku pas tanggal 12. Cuman riyen Kanjeng Nabi lahir kan tanggal 12 dinane Senin. Kok Kanjeng Nabi niku serba Senin. Lahir Senin. Sedone Senin. Ketika diangkat dadi nabi nggih pas dina Senin. Hijrah berangkate dina Senin, dugi Madinah ya dina Senin. Wis pokoke serba Senin Kanjeng Nabi. Mijing pas tanggal 12 niku pas malam Jumat, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.